Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki ketemu nih channel Lele Bugang Ra Keranjingan. Iki bocah-bocah dok leren to yo. Wow, lagi break toh. Iya nu ya madang wae nek nu aku. Madang sik weh. Lur, iki madang sik. Mergo dok leren. Warnanya Iis bukan Dahlia. Wah, kayak Pak Kliwon nih saya tandang gawe. Mau bartek kok. Bartek karo papi. Madang sik weh. Iki menune telur sambel balado. Wah, masih madang warek. Ini dalam rangka episode merempul iki merempulnya udah dipasang kok wapi meneh. Oh nggone anu teh murai batune Pak Sut wis ngayer iki saka nggone Mas Riole untung kali aku pikir ini deh. Weteng ini dah. Wah dipai nglekar ngrungokke kelenengan wes matenan laras we. Dah supre supre. Wes panas bro, wes warek dari tengok-tengok ngapalke naskah iya ta. Si Supra karo Pandra ngapalke lagu. Oke jatah tek nggone isek. Wah madang menune balado telur beyo wasin. Wah nemen nek yo sujune jikuke sithik dadi ora pati yo anu ora pati yo krasa. Jak oh wis tak kok wis mandot pun oke wis papi papi karo papi iya ngapa enak parek gari tongok-tongok ngapalke naskah sik nggo gek tik dipasang merempul meneh ora ruwo merempul meneh merempule dawa tenan iki ora rampung-rampung ora mari-mari wis jan angel sulit wes anjir ngapalke naskah sik yes iya tuh merempul iya tuh rempul kengker dari finishing di finishing Pak Sutradara. Nek ora Pak Sutradara ora dadi. Sing finishing Pak Sutradara. Karena nutup ngendi kok? Oh. Nah, bar iki
bar warung nggonku. Iki nggone isik. Sementara kayak ditutup ngono. Wah, bocil-bocil iki. Malah PS. Jelodet iki malah bal-balan. Kalah, Dot. Kalah. Aduh, piye? Kalahin no, bales no. Bales dong. Wah, golke no. Engko di finishing Pak Sup. Jadi kan kita rodok gelap meneh. Iki nggo persiapan sing penting wis kepasang sik ngono. Kayak ditutup sik nggone warunge is engko gek tik ngene lek bogang sing ora keranjingan. Iki sing warung sapa sik? Jolodot. Aku pokoknya Pak karo Pak Bogang karo Bu Siti to. Oh, berarti ning anu warung si sapa? Supra. Oh, iya. Pak, lah aku sing tiket karo Mbak Is bengi. Bengi engko no. Enak. Heeh. Ngakeh kuwi lho. Coba yo. Wis arepe rampung mungkin prepare sik. Maksudnya prepare alate ya lumayan kok. Rada sawetara ya udakara seprapat jam lah nek prepare alat. Kae itu urung rampung ya kan. Warunge isi wis ditutup. Enak lho. Iki dari ngenteni prepare alat ya isih ning etan ket mau durung rampung-rampung kok. Anggere wana gogil sing tik mesti suwine jamak. Kemo wis baleni ping pira, Den? Pertama ping 3. Pertama ping 3. Padahal enek pirang sin? 3. Wah. Pertama ping 3. Padahal enek 3 sin. Nah, wingi paling gak ping 9. Wes. Nah, iki ngono kuwi mau lho ya kaya biasane prepare bola-bola. Oh, aku arepe nyebut bae yo bola-bola wae jamak sing saka Tuban, sing saka Papua, sing saka Kediri, sing saka Madiun, saka Magetan, saka Suriname, Taiwan, terus saka ngendi jenenge Pacitan, Trenggalek, Ponorogo, Tuban. Wah, wis wakeh aku nek nyebutke kuwesel nganggo lali barang kok. Ana sing saka ngendi jenenge Hulu Bathok apa. Yo kanggo dulur-dulur kabeh pokoke aja nganti lali ya wis kaya biasane simak videone Bakar Production wis kuwi sing episode iki nek sing sing bangsane di balik layar ya nggone lek bogang ora keranjingan. Nah, oh ya kanggo dulur-dulur sing arepe apa arepe order kopi lek bogang. Nah, kuwi cukup buka ning deskripsine ngisor iki. Ning kono enek linke via online. Jadi iso order kopi lek bogang liwat online. Jadi dibuka ning deskripsine kuwi. Di gari check out pesan. So menikmati kopi lek bogang. Ya kopine sementara lagi kopi anu kuwi apa? Robusta. Nah, aja lali lho, dulur-dulur nek gawe kopi kuwi nganggo alat. Dadi nganggo saringan ngono kae, piper ngono kae. Nek tanpa alat ngono kuwi nek nggo digawe engko kemerampul engko. Kurang mat ngono. Nah, aja lali neh. Dulur-dulur selalu
subscribe, komen dan share ben supaya tambah ngrembaka ngono. Jadi aku ki ngapalke naskah soalnya. Nah, Jolodot karo Pak Ijo ki lho malah ngegame ning jero studio ki mau. Udah wis jan kacau tenan cah loro kayak. Anggere wis dolanan ngono kae wis wis ora iso diganggu. Nah iki suasanane rada penak, Bro. Iki suasanane rada mendung, rada lemeng-lemeng mendung ngono. Ning ya matenan. Iki sing teki Pak Kliwon, Papi, aku, Iis, Pak Ijo, Jolodot, Pandra, Supra. Wah. Ya grup iki tok, liyane mengko. Oh ya engko Bu RT karo Pak RT. Engko tempuk aku. Ya sebagian sesuk. Iki ya ngono kuwi dicicil. Kok nek ora dicicil sithik-sithik mengko ndak ora rampung ngono. Wah, kae Pak Kliwone tandang gawe ning kono kae. Wah, Pak Kliwon iki anu kok wis serba bisa kok. Iso tandang gawe apa-apa. Enak to suasanane. Iki kae sing njikuk si anu kae. Sing njikuk sapa mau? Pandra karo supir karo Supra. Njikuk Pandra karo Supra. Nah, engko iki omahe sing tinggu ngene Jolodot. Kuwi warunge Mbak Iis bukan Dahlia. Nah. Ngono sik ya Lur ya. Sementara sing perlu iso disimak ya kuwi ya sithik-sithik. Terus aku ya aja lali, aku tak prepare aku mergo rada lumayan akeh. Pokoke selalu simak videone Bakar Production lan nggone lek bugang ora keranjingan. Sing urung subscribe ya subscribe, sing urung komen ya komen, monggo wis terserah arep komen apa monggo wis. Wis cukup sekian, tak lanjut dhisik ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.